Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking kelompok pitu badhe ndamel video ngangge tema sedoso nggarap PR saking kelas 11 akuntansi 3. Nami kula Nabila Sabirahana. Kula Eva Musayana. Kula Yeni Puspitasari. Ya wis tau harap versi ini urung. Wis yen aku wis miwiti, tapi nanging aku bingung karo suatara bagian kue. Nyuwe bingung kok yen. Yang bagian di Ora ngerti cara nulis artikel ringkasane. Yung perlu ngerti lebih jelas maning apa sih kudu ngerjakan. orang kesana tuh gue kudu dijelasno bae kok sing penting. Iya, sampai ngerti aku bisa nulis yang bener ya, Yen. Oh alah, nyong ngerti. Jajal mukanya nulis artikel maning ya. Ya nek esi bingung takon ning gurune bae langsung ora yang mari rasakan saliyane bakal nawa bisa bantu. Matur nuwun ya, bakal tak coba. Aku bakal jupuk sarane ko, Yen. Soalnya ya, mesti dong nulis artikel bener. Ya sami-sami semoga tere rampungan lancar.